Lah lumangsaku lho urip lho. Wong iki lek ning warung, wonge sakmene mbane. Lah kok padha kaya bisu kabeh. Padha ndeloki HP dhewe, karane jagongan mbok yo gibah-gibah ngono apa nyapa, perasan-rasan. Lah kok yo ndeloki HP. Kata-kata hari ini ya? Tetap semangat, Bos. Iya. Mangan ora mangan sing penting lupa. Oh, mangan penting bareng ae. Iki Kayak- ora nek panganan apa-apa soalé. Yes. Jelas dadi anu ora mangan. Lah iki piye? Ane Dim. Tetap semangat 45. Piye iki anggota Brimob iki. Wes. 501. Ini 501, 501. Kayak tukang mangku purel. Ya, semene. Kata-kata hari ini Pak Bas. Enak Mangku purel. Sing dipaku suatun hasanah.